Selamat malam, salam rahayu, salam kambing, dunia perkambingan. Malam ini kita berkunjung di salah satu peternakan gede ya Pak iki. Peternakan gede wong. Wah, jadi enek sing bar anak krungu-krungu. Iya wong anak Gatholoco. Iki. Anake Gatholoco wong. Wah, kaya ngene sing ngungak iki. Kumet bayi cara-carane ya iki. Iya lho iki. Tak videone ndi? Iki lho. Lur. Nah, iki ta anak iki ngesor. Iki nah kambing eta. Wah. Iki sing sitok iki lho wong. Nah, iki lho wong. Iki sing klemprak wong. Babone kae. Babone kae wong. Nah. Tang lenggu ngono. Tanya nengake wong. Jawa ya. Karo pas nguyuh. Nguyuh tenan wong. Nengake rubah. Monggo demen. Iya ka alate cek loro kae bar manak bar bayan iki. Wah, kayak ngene. Ki ana sing manak tunggalan. Ki crossbur. Anak crossbur iki babone wis kesit. Babone wis mangan ya wis doyan. Lek kae cek dadak anu. Lagi domblang-domblong kae cek. 2 hari. Cek domblong. Untuk pasungnya yang bluwer, untuk telinga ya lumayan gitu. Dek main di kontes kayak gini kalah. Ki kandangnya Mas Sundu bakul. Ke sebelah sini juga kambing. Lagi makan ini telinganya ya lumayan nganibu. Ki di kontes ke teman ya kalah. Kabeh iki pernah kontes ya Mas? Pernah Mas iki. Tapi kalah ya. Kita kalah ini. Iya. Kabeh kalah. Saya bingung ae gen mana. Nah, kene ora tak enek lampune rada peteng gagap. Nah, iki dikonteske, liya ning kalah tunggalan. Enenge ning serba kalah. Iki kupinge rada ukurane dawa. Ya wis ngono perjumpaane malam kali ini. Wedhuse ya ming cumpan. Kayak ya speke ya spek anu randah pasar ngono ya. Assalamualaikum, salam pendanyangan, salam rahayu sekabeh, moga-moga lancar para peternak ning seluruh dunia.